saiki regan apa-apa ngundak. Suwe ra dodol jahe. Ana sing medhun. Apa? Oh, ibu-ibu kok lek nggon kathok medhun kok lek apik. Oh, kathok medhun kula mau nek ados tak unggahke kok. Kathok medhun. Jian. Medhun dos kotrek kuwi. Apa? Ayo barang-barang sing didol medhun sekotrek. Dadi ora munggah ning medhun. Sampean Mas saka ngendi, Om? Saka bidu. Aku laku biasa to Iki yo. ditekoni tenan kok malah survei. Survei apa? Survei ya kuwi mau sing jenenge apa? Tukang-tukang barang niku lho. Nek iso njuk di tradingke kan lumayan tejo. Kaya kowe misale arep ngecat barang ngono kuwi golek tenaga sing murah iki. Iki belanjaanku ki wis tak tuku kabeh ning kok tombok. Lah kok ngerti, Ibu? Jan tomboke akeh tenan iki. Belanja dienggo apa? Arep dodol ki rak gerobakku wis Oh, lah iya. diresiki. Sing penting kowe aja rancu antara belanja dienggo ronde karo belanja cat. Kok keliru. Keliru piye? Bar koyo indin-indin yo kayak cat ngene lah yo. Iya, sing cetha ora kleru kuwi Wedang Ronde ini bekerja sama ADTV dengan Umat Center dan Hanum Rais Foundation. Ya jelas nek iki kok. Iya iki wis ngerti ora jahe iki saiki pira? Swidak. Kamu kan aku ora milih sing gajah lho, aku milih sing emprit lho. Kowe jahe iki nek sudah. Tujuane nek jahe misale dienggo wedang ronde kan pedes to. Lah iya. Kowe tuku separuh wae liyane kok campuri balsem. Aneh ya gebras-gebras sing tuku lho. Sing jenenge mutu dagangan iki kudu dijaga. Iya bener, rasa. Nggih ta, Bu? Rasa. Larang kaya ngopo ku ya tetep ora tidak harus merubah SOP. SOP BUNTUT. Sobuntut. Standar operasional lho. Nek kudune gulane sekilo, dumeh gulane larang dilongi. Aja mesake konsumen. Nek padha jenise entuk ora? Misale kowe gula pasir 2 kilo. Sing setengah kilo kuwi misale gula pasir, sing setengah meneh pasir tok. Anjuk ngen-ngenmu ki piye kok gula pasir kok campur pasir. Disani. Oh, paitan ra seneng ya sampean. Ya ora ngono kuwi to, Jum. Sampean ra seneng nek aku bakal wedang ronde. Inovasi. Mosok jenenge inovasi ki. Nek inovasi ki ora njuk ngono ki inovasi ki kudune ndil-ndile bunder kuwi digawe segitiga. Kuwi jenenge inovasi. Bisa apa nih kok? Ayo. Ayo kuwi le mikir ki le gawe segitiga ki piye. Anjuk pewarnane kae diganti pewarna layangan. Baru ngombe mumbul. Ora ki ning tenan lho mleh ngomong ki nek wis tak resiki tak nganu wis dadi ora. Wis apik kudu ngono kuwi. Sing jane kabeh kuwi serba upaya kok. Wong dadi nek pikirane ya, kowe gawe sesuatu barang kuwi resik, pikiranmu kuwi ya dadi resik, atimu resik. Nyambut gawene resik, golek duit sing resik kan. Oh amin. Dadi kabeh-kabeh resik. Iya. Wah gek kapan kae omahku tak resiki nganti resik. Hello. Meja kursi tak dol. TV tak dol. Kuwi ya resik kuwi niate ya atine resik apik niku. Kuwi ra resik nek kuwi ngeleh kuwi kok. Wong apa didol kuwi. Lah ya Soale kadang wong sok do rancu ngene aja. Wong sing jenenge arep mangan makanan haram kan do rawani to. Nek do duit haram kok do oyak-oyakan yo. Oh, ora ngono. Kok do ngono gitu. Maksud sing reket do dioyak-oyakan, sing resik kudune kan digoleki. Lah Kudune ngono barang-barang ini kan Sik, sik, resik kudu digoleki. At. Kok ora ketok to? Fuad ki ra ono wonge Fuad ngono wae. Ora ana duku-duku Ko? kowe. Ko? Fu. At. Loh, lah kan ono iki jarene ngecen mburi. Wah, iki ditinggal lunga manut pelek. Iki. Oh. Wah, oh beno-benane kum-kuman anduk iki. Oh. Sampean ki saka ngendi wong jarene teman Ora, to? aku tak takon, janjane aku borongan apa harian kok rolasan beran wong ngaruhke. Aku kepeksa jajan dhewe lho. Alah gaya. Kowe arep nggarap pirang dino kok belanjane akeh bot. Ora kok lemu. Kowe nek mon bayi aja akeh mare budak. Ngapa? Aku ra kakak diundang at he, ho. Ngono kuwi. Bayarmu ki nukang ki pira kok belanjane semono kae ki ra rugi apa piye? Sik, iki babakan garapan tak gawe sing alus. Sing apik. Iki standar cat mobil iki ngecat itu. Lah terus Iki tak garap 10 dino lah paling ora. wah, nah aku tombok oke. Tombok tenang. Kowe rasah bayar aku. Wah, piye to kuwi? Aku ikhlas. Wah,
Decene mung nei tak balekke. Wih, kowe lak ya ora ono gadangan ngene to. Ayo ora kok ya normal. Wis kono do ngalih. sik to kok. Iki leh ku ngopahi kok balekke aku. Balekke. Lho nek umume tukang-tukang kae mah njaluki mbuh bayar. Iki kok kowe malah ngenehi aku sing bayar sing ngongkon Ih loro ta iki loro. Ora apa-apa aku ki baik ora padha sitok kangkake mau. Utekmu pindah kene kok. Kok Iki serius tenan iki kok. tenan kok kowe wis kono, kok kowe. Dungange ambulan dungan. Golek ambulan kok. Aku ki ora piye-piye kono do ngalih. Sarono wae jaluk kepel. Jaluk kepel. Oke, tukokne apa? Wis kono do ngalih. Tak garape ndak ganggu. Iki tenanan kok. Tenan wis kono. Piye to iki, Om? Yo gorengan kok kowe. Malah disangone lho, Sur. Malah digawe barang e. Iki ra apa-apa tak tunggoni ya. Ora apa-apa satu nggone ndak malah ra bebas lek nggarap. Targete pirang dino? Hah? Targete 10 dino. 10 dina gratis ra bayar ya kok. Ra bayar. Malah tenan. dibalekke 100. elok kan. Lumayan. Pas ati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tekamu dadi tombo ngobati ati sing loro muga iso nampa tekan besok